Pa. Njajal iku nek wis macak bentuk piye karo klambi bajang lala mang. Hah? Pa. Njajal mlaku kowe. Iku klambi nang bajang gadeg ngono. Pas klambi nang gadeg dituku aku mbok kaya plaur. Aku gak kali sama. Jangan emosi dulu. Mau ngerbonggo sampai bonggo robai kalau elek tak sulet ning puluhan kono. Kowe iki wis akeh dihujat pemirsa ya. Perkara stylismu sing gak kandhane wis pantes ngono Mbak ngomong ngono ki yo diturut. Wong gerang sangeme lagane larang. Njajali kelekmu angkat jajali. Kowe kelekmu ngono ki nyangkut ngono ki jenenge. Kuwi kelek iki gek enek seprapat kuwi saon ki paling ibu. Wah aneh-aneh. Yo tak nani iya. Kan nggone leve kuwi nek dinggo apa jenenge nek dinggo bakule. Kok mungke mas jemeng kok pikiranmu ki sakmene. Gak sakmene. Jenjeng. Lah kuwi kan tetep kudune yo maksudnya kan ketoke dawa, tapi ora dawa. Mane aja gampang roh jenjengane kowe wis. Delok madhep nggo Zal. Wong sampe nganggo ngene-ngene iki lho, tuku klambi sing ngene iki lho. Malah seneni ngono kuwi mata sore iki sampe mbok nggo tak bawak tenan sesuk. Monggo aku wis ngono ae pokoke. Wong aku sing tukang ringkesi klambi aku sing tukang bawak ri. Iki lho ngene iki lho apik iki. Lah aku gak arani nenek iki bakalan secekak iki. Aku pikiranku iki jek sakmene ndak. Kuwi berarti ditambahi. Ditambahi apa? Modele kok ngene mbok tambahi. Ayo kutek sing iki dedek-dedek kok ono. Mesti biru-biru ngono. Lelek kowe timbang ngono kuwi nyantrong kowe bajang. Wis gambare kirek. Gambare nek guguk pisan. Rasakno oyo-emu aku, rasakno kowe. Pemirsa nanti belum buka pemirsa. Aku tuku 44.000, tak ada 40.000 ae wis pemirsa. 20.000 wis gak ora 40.000, 20.000 ngono. Gemrenget aku wis mau ring-ring aku ora klambi kuwi mang. Aku ki gak expect nenek iki bakal segini. Aku yo makane kuwi nek mang tinggo bunda ki aku ya shock. Nek sing kuwi apik iki. Apa ning ngene iki bener nek angetan. Zal kuwi dinggo ora ae. Klambenan ngono kuwi mang iki po iki mang iki lho. Klambenan. Lah kuwi coba Zal. Try on. Oke. Iki apik kan? Apik ya apik digo menjero salin. Mah. Iki apik. Gak blas. Kami bajang ada apik-apik kondi. Oh, ngono ki nyantong apik wi. Nyantung ngarep ya Allah, ya Allah. Nyantong ngarep pemburi apik-apik kondi nduk. Mbah iki piye? Gumun aku masakno kowe aku. Aku anggek mangas kudu mring-mring ngurung ngalor-ngalor sampe saiki. Ngalor ape tak tobyuki ngono lho. Ya Bu aku ora oleh salin Bu yo. Kon nganggo kuwi padha sumuk Bu tenan yen aku di nganu kuwi mati pacake kaya bajang. Lho. Jenengan piye nganggo kuwi? Moh. Aku nek wis tuwek gambar kaya opeh kuwi mah. Nek dadi guyon, dadi lakon. Wong rek mbok kaya tromonyus ngono gadeg mana wis tuwek rupane elek klambi elek malah rupane kaya tekek lho jare pemirsa ki mbah iki awet enom awet enom apa masih cantik apane wong masih seger kaplak kaya empok ngono kok segerdu maksudnya lah iya segerdu ginuk-ginuk segerdu iki mang mak rene mbak lah nek kuwi no apik klambenan kuwi lumrahe menungso klambenan wis maca-macanan neh ora apa-apa. Jajal diserut lengannya. Ngene. Untuk dikasih teh dah ngono kayak gitu nunda. Tunjukkan tatomu biar kamu kelihatan garang. Wes. Memang nek wong lemu iki kudu spesies iki rada di kelihatan skinnya biar kelihatan tidak kelihatan penuh jarine Ipane Gunawan ngono. Jajal ngono ki ndak nek dijenjet lah aku lho sing tuwik lah ngene dijenjet ngene lah iki roh nek klambi kuwi kan. Iki gak tak ketono siram. Aku mangkel mbek kowe mari. Tak ketono ngisor. Lah wong kowe mau dijenjeng lah ya. Kuwi ayo kambian ya setengah ya, seprapat. Tapi tenan iki dijenjing mbake iki dene iki rada dawa. Ya
Ya ora mungkin ya dijenjeng dawa. Saiki yo lagi ndelok lagi dijembeng ki lho ya. Kuwi nek wong normal, ki wong normal, mata normal kuwi. Ora kira kuwi muni crop, kuwi iki tetep BH kuwi. Iki jenenge BH yang berkedok dengan kudung kuwi. Astagfirullahaladzim. Iki crop dah. Ya Allah, jenenge crop. Nek aku pun dia ngomong crop. Crop mini set ngono. Enggak, crop ih. Ayo nganggo ki lho. Ya Aye malah ning dhuwur gulu malah dadi guyon dadi lakon. Wis tuwek dikambeni kami bajang. Jajal iki. Mah stylish ya Mbuh ya jenenge aku ora roh aku zaman saiki Lah ngono lho Pak, ngene lho Pak. Nek Nek nganggo klambi iki diserut sithik, dadi kamu space-nya kuwi enek. Mundur. Duwe kayak space yang terbuka sedikit jadi ini. Iya, sini 130. 130. Ya kan maksudnya kan nek berjilbab ngono iki ya apik. Nah, ini sini 120. Lah kan pikiranku kan adalah ya kuwi mang. Dene iki sakmene. Sakmene. Aku kok roh kowe dadi ngantuk ya, Pak? Kan. Sono Mbak. Ngene iki perbuatan apa? Ih, aku untuk sama api ya, dulu awas bener. Apa kuwi? Sapi ya. Ada pada coklatnya, guys. Dah bedakan dong, dah tolong please help me. Ini adalah bronya adalah coklat. Nah ini adalah krem. Yo. Tapi kan sekilas brown kayak and cream. Beda. Sekilas lah itu beda. Tune wis beda. Model aja ya lah beda. Tune jae ngono. Mata. Saiki carane ngono. Metu nganggo ngono saiki. Iki sing size gak ora pira, iki sing size besare. Iki yo nek aku metu-metu iki traveling ini harus dibawa karena ini centang-cemplung kabeh masuk. Heeh. Di rodokan ya sih. Longgar di rodok ya. Ayo tutup ora? Kose aku tutup aku budal ning direk kowe wong ciri mbek om utup bar Mau mati. melu kuwi iki nyara. Pengen iki Kok ngarang. kan rono berimunisasi. ya tapi besar apa piye? Bocah nek imunisasi ya awake anget iki biasa lho. Beane. Mene piye? Awake anget ndek mangkat situ. Mangan awake anget dekne. Dinare awake anget ngono mang. Iki gak sedo gak apa-apa ngono. Aku mang-mangan wek kerupuk sing sak piring yo entek. Ini mbok kirimno bajang lala iki, Mas. Iki bajang. Iki dikirimno Mbak Yuni. Heeh. Kok ini ndere memang ngono. Mbah. Oh, adikku kan. Ya Mas teh kuwi gak popo Pak, kaos kuwi santai-santai nganggone. Wes gak apa-apa kuwi malah apik ya aku malah. Apa nduk Kuwi malah ngono ku lembok Bu isine. Wah, betul amat satu nduk kandhane kuwi. Lah nek gak diseni kan dhek gak iso ngono, gak iso koyo gak iso. Ono wi iki dicangke ngene. Kan nek ngomong sugih-sugih nek ning apa ning dindi kan tasnya Ora wong sugih yo oleh Bu nganggo tas ngono iki. Nganggo tas ora usah sugih Bu. Ngomong ngene kan Yen rasa aneh-aneh yo. tenan lho. Sugih-sugih tasnya. Umuk modele ayimu ki umuk. Lah ngono ya apa, Pak? Kok menungso kowe? Astagfirullahaladzim. Sama jauh kata. Uget-uget kowe. Ya ngene lho. Aku nek ngene karo nyala ya seneng nek. Gak jerene. Wong senengane iki dolandane koyo empok mbek. Nah, ngono ora menungsa. Mundur. Mundur sithik. Mundur. Kuwi wis koyo wis ra. Nek ngono kan dandan apa ning dindi pokoke saiki ndeke nek metu kudu tasih dikorek kuwi. Kok gak sampai dikorek. Bahaya sak kuwi. Ngono kok kono alasane gak nggowo apa? Jembut. Gak nggowo Astagfirullahaladzim. gak nggowo apa aku Kat yo, Mang. Maaf. Nyekat, mangkat, pokoknya kat. Udah. Apik iya. Telepon barak. Ngene kan cerita. Kok nerjun. Ape kan Dedi. Pak Yo, Pe. Pak Dedi, tolong Pak Dedi ini
Bunda perlu direhabilitasi. Perlu ditaruh di bara aja Pak Dedi. Biar suruh terjun Pak Dedi. Iya kok Mbak Manggo ya kalah malah. Pada wis bintu Pak ngono tenan. Iki wis apa rong? 10. Wes. Ya wes. Wididiu. Salmon. Salmon sih. Bubuk ikan. Enggak usah bahasa Inggris ya lah. Enggak usah bahasa Bubuk Inggris. ikan salmon, bro. Piro iki sih ini? Sana sate kok. Piro mah aku harus tahu. Ero lah HP ku yo ning ndi aku ora ero. Regane ning kono. 100 Nek. Enek. Dono kabeh mosok ngedono sing iki tok. Ning kono HP ku didelok ning Shopee. Ya, bener deh, ya. Kok nyoteng? Soal parahe rono. Kin. Salmon 6 kilo. 100.000. Iki 100.000. Oh, kilo sing iki kristal, guys. Bubuk tok iki 100.000. Iya, masam. Sak pentil kere ngono. Pendalam kere wae. Kok iso? Iki enek brown apa iki, guys? Pokoknya enek iki udang. Terus iki iwak, pokoknya iwak laut. Iki yo padha iwak laut teh. Yo padha. Terus iki sing salmon. Kon ancovi. Apa kuwi? Bubuk, Kin. Bubuk kuwi regane kuwi Mas Ham yo 200.000. 200.000, Kin. Kin. Alah. Iki masak mbok ani. Pecah 100.000. Yo, hidup-hidup kok pegantine aku ngabdi ning kene saulan. Piro? Aku lali regane. 200 luwih. Mosok? Iya. Wah. Aku lagi anu ya. Lagi apa? Iki masak apa iki? Botok. Tis masam. Enak apa? Anak video hilang. Video hilang. Ini ki entuk kan 3 menit menawa sok nek nganu Mbak Tamira dikeki sing kuwi lho. Rahasia kuwi lho. Tak video ki ning HP loro karo sorane. Mbak apa sih? Karo. Mbak apa sih? Kenapa yo? Mbak apa sih? Karepku tak gabungno sok hubungane Mbak Tamira. Kan gak omong aku tapi nek enek video simpenan mana gue tahu. Mbak apa sih? Cah iki ke aja ngono le, ora le. Alah, Mbak apa sih mesti? Meneng. Bekasnya saya wis dikekno. Ora nek Facebook ora ada anu le basa videone yo ora Dek. Tapi buka Facebook. Ora. Dia mau video kuwi tok. Soalnya pinggir dalan. Ya wis gak apa-apa engko pemirsa. Videone ilang Mas. Ya Allah. Kuwi ngabang-ngabang apa Mbak tempe? Oh iya guys, enak tempene. Aduh ya Allah ya. Aku ngapa? Aku jenenge ngopeni Kinara dino. Iki pintu. Dene Mbak Indah sampe dino pedhok. Terus meneng aku wis gak buta, mbok kasihani. Ya Allah, iki aku ibu malik iki. Membekane Kinara kuwi. Iya, cancel chicken. Walah, tenan ae. Ning kene yo wis walah sak jam ae wis. Makane mak pas saiki kulite ndek sopis. Oke, ora ngene. Piye lah kok. Wih, ora kok men ngono. Wih, sudah ceplok, guys. Apa yang enggak bisa? Wih, di. Kira mbak ni, dok itu lho. Kali 15. Ah, kayak men mbak. Nek kowe siji ngono ta. Anakku iki ben ora Ini udah aku blok aku. iya, aku dhewe ya. Sing empang sing diingi wis selesai, guys. Iki wis baru neh. Kadang bedino yang mbak ini gawe, tapi DI goro-goro dek Aku kan. mah ngapain gawe walah birin. Marai kan diingi kan Kinara juga apa jenenge imunisasi. Pilek guys. Tapi jenenge kuwi normal sih. Emang reaksinya kok ngono. Iya, Mbak yo. Iki koyo imunisasi kan kok penyakit dilebokno nang. Bukan terus ben daya daya tahan tubuh iki ben anu. Dia juga ngeluarno virus-virusnya kuwi. Ya wis, Wis gak apa-apa, guys.
Kalian roh yo turune iki kudune iki nemplok mbokane Mas Sam. Emoh Mas Sam gak nemplok mbokane. Tangi, emoh banget. Jadi Mbak Indah iki turu ki yo mbek ditembloke Kinara ngono kuwi, guys. Nah, aku yo kalian harus jelas ya, bagianku yo ngorok. Roh dhewe kuwi pokoke iki ora usah tak jelas malah pemirsa lebih paham. Bisa apa nih bare? Le lagi ngebokno piring nok bingung karo pem dhewe kowe ya. Jangan tak tinggal masuk ya. Ya gak tahu diri mbakane. Iki rumahan, Mbak. Ora. Penak men gak mangan dhisik kowe. Ya maksudnya kan aku pedisi kan. Ora. Oh Kowe mangan mbek aku yo engko. Yo wis yo. Yang penting iki Kinara wis makan dhisik. Yo Tunggu sore. Iya. Bubuk apa ya? Tak goreng kabeh ku nang. Iki adalah Udang. udang. Wis Salmon. Salmonella. Wait, apa kuwi? Iwak paus. Alah, mbokane iwak tengiri. Iya le. Iya. Hah? Iwak tengiri. Ndak roh. Lah kok iki tuku piye model kok malah Brown. Bubuk ikan. Yo. Tak kuaplak apa? Lah kabeh piye ikan. Wes. Ikan. Iki lho le. Ayo, teri. Le teri. Iki apa? Putri sing cilik. Rebon. Heeh. Iki udang sing gede-gede. Wes. Ya apa sih? Sing mbok tambahin ndi? Gitu aja dapat salmon lah. Oh, wis. Anjay, Kinara bayi mas salmon. Aku kan salmon dan aneh kadang jadi kena mau beda. Lece. Tapi kok pindang? Kuaplak apa? Tenan nih, Mbak. Lah aku kakek gue kok makan salmon kok. Ya padha le. Aku jam jene aku tak masak pasti dhewe. Aku nek karo kowe iki jemberno Pintu guys. Sebenarnya guys, kayaknya masakin pasti jadi udah apa? Soalnya panas. Makanya kita tuh jangan memasakannya tok. Ya coba mau coba tuh nek kene udah bukan. Iki jane ditaburno yo iso Pak. Pas langgek mateng, pas langgek dene pe makmun Mesti guys. koyo kasarane koyo abon apa ngono kuwi lho iso dimasak apa campur ngene iki yo iso tergantung. Iki yo wis aman wis apa jenenge wis dipom juga enak tanggal expire terus maksudnya ahli gizi ahli empasi ngono kuwi juga Wis merekomendasikan yo. Terus juga banyak kok ibu-ibu yang udah pakai ini jadi kan oh yo cah nggo anakku cah ben ora tak pakani anu wae aku yo ngono. Nek mboke mangan oblok-oblok lah ra apa-apa. Anake Anake ngantek. Ambune enak. Ya Allah, Kok sushi? Iya. Ada koyo Mas teh mambu-mambu sushi sing ngono kuwi ora kan kowe? Kok susitin kok susi ngono kok. Sugri mangan apa? Ya Allah, enak men. Kok penjalo iki ya? Ora, Mbak. Kuwi sekali tak kokop ndai Mbak. Le grakas. Kuwi tiga Kinara iso telung cepuk kuwi tak aku kok sak seruputan. Ya tergantung sampe ngene iki aku soalnya ning cepuk yo enek koyo daging Iya, bener giling, banget, ora Rek. enek koyo Daging fresh. ayam giling juga. Nggak Jadi ada kudu ning sama Superindo lah, Superindo ning Bojonegoro perjalanan sak jam. Pamane iki ya lah menyita waktu wis tuku ngene-ngene iki ya wong padha wae. Iki aku saurunge tuku ngene iki yo gak langsung angger tuku lho. Iya, Pak. iki kan juga maksudnya kan ini kan ya wis enek enek halale, enek apa enek scan barcode, enek kodene produksine. Maksudnya aku ki yo kuwi lho, Pong, koyo Golek-golek sik delok sik, kan. delok sik maksudnya ki engko carane Hmm. menyajikan piye, carane masak piye dan Enek sebagainya. BPOM -e barang ho, BPOM RI, Kifood, bubuk ikan salmon. Guys. Enek natural ingredients e. Komplit pisan guys, Masam. Delok. Iki salmonella. Jadi salmon itu parang ya guys ya. Gak jadi. Nggak saling. Tinggal nunggu dingin. Sedingin hatimu kepadaku. Mbak Indah ya ono kuwi Mas Sam. Gak apa-apa sih kok tiba gak berguna.